Yaruhu kang nyakar-nyakar, yaruhu kang nyakar-nyakar, alaihima, alaihima ing atase mar'atain, alaihima ing atase mar'atain, bijanahaihi, bijanahaihi nggih mengepakkan. Nyakar-nyakar maksudnya mengepakkan. Bijanahaihi kelawan epek-epek lorone ta'ir, suwiwine lorone ta'ir, bijanahaihi kelawan suwiwi lorone ta'ir di atas kepala salah satu dari dua orang perempuan tadi. Nah, misalnya wonten Mbak Ita kali Mbak Iklimah dan iku wonten manuk sing mengslok teng sirahe Mbak Ita. Burungnya itu sambil mengepakkan sayapnya di kepala Mbak Ita, koyo dikukur-kukur tapi damel sayap. Tapi sing setunggal wonten manuk mengslok tenggone Mbak Iklimah, cakar-cakar kepalanya, cocok-cocok. Nah, menggunakan di mau cakar kaki. Faqalat, faqalat mongko takon sapa ummuhu, faqalat mongko takon sapa ummuhu lil. Sampai sedetik itu saya taat. Diminta apapun asal itu tidak kemaksiatan, saya taat. Akhirnya kula sedo. Begitu saya meninggal dunia, suami saya dalam keadaan ridho sebab selama ini mendapatkan pelayanan terbaik dari saya. Fa akrama mongko mulyakaken, fa akrama mongko mulyakaken ing ingsun sapa Allah.